kalau mau gawe kan. Takluk lah. Iya, dia mau curi lagi. Anak jungkat barang ini mana? Ayo lek, udah tanggung telepon. Nih, cara buatnya. Ini untuk aplikasi. Biasanya tonggal yang bawa sih sungguh-sungguh barang gak ya? Kuitan anak kamu. Bolongi betan apa? Nih? Lek bolongi. Angge kreasi ngeten go paralatan. Ning omah mriko ana lampu. Pucang. Ana pucang. Mbak. Ndelok lek gawe kreasi. Iki suri. Sepo tak iki dulu niku saplonan. Ndi? Ya nonton yo kita lihat. Nonton yang misalnya ini boleh baik. Menawa iso masar ke nang Bali kono sok ya. Nggih. Pi pomi lak mari teng Bali iki Mas. Sinten? Niki. Teng oh, centro ngoten niku. Pi pomi pos musuh ngene sik teng Bali. Musuh nang Bali musuh. Dadi ngono iku. Bisa duwe ini terus jungkat ngene. Iki jane wisata sing rada rekat iki. Sisi sini. Iki sak iki sing cepet iki sak iki nggih. Ini sisir. Sisir. Kada sisir hotel. Nggih sisir hotel nanti ku sik rada ngono sak iki. Wes anduk wes ngono. Sik rada cepet niku sak iki pasarane sekan. Tadi iki tamal entar langsung wis mlayu rampung. Iki karo iki sik karyawane kada. Asane karyawane lebar apa jenenge? Corona. Corona tak kau terbukar kah? Tenang lepas corona kan doan, boleh mana? Tenang kali tak kau dah melayu, lagi sepi dah ya tak kau arah ke priye. Cendol, apa yang selanu? Cendol. Itu cendol nganu. Ini sengke masa. Sengke nganu. Virus. Pipon ese banter niku nek tengen. Tapi nang bari iki sing iso suhu. Pipon niku nganu centong. Centong suhu. Wo biar kan sarunge. Dipom kan. Sarunge dipom kan tan ora tape kan. Apa ta ning iki Mas? Oh, iki kerokan, kerokan sik semu niki kerokan iki. Kerokan badan. Nggih. Sik sore. Wong kadang sing ini yang udah dibungkus. Tinggal jual. Harganya berapa nih sebungkus niki? Murah tuh sak. Bungkus ini gue ketemu pira pitong ya. Oh. Pitong pitu setengah lah, 15.000.